ora bakal leren nek krida jlumusna diapur Werkudara anakmu sing bakal tak rekayasa. Anakmu omben-ombenan narkoba narik kolore babu. Kowe ektesi ngeslot remi judi ngombe. Ora kenal musala, kenal Quran, ora sembayang Werkudara. Kowe ora bakal sida munggah swarga nggo banci anakmu ning neraka bloko Werkudara. Mula kula jenengan lisan bismillah syukure digawe jangka. Ya Allah dikai sehat alhamdulillah. Awalu man yud'a ilal jannah yaumal qiyamah kawitane wong sing besok diundang dening swarga besok dina kiamat ki lho sapa? Alladzina yahmadunallah fis sarra'i wadh-dharra. Wong sing akeh kipasmu dolanan HP wae. Dijuk tinggi lho kipasmu ora kencer, ora obah, ora muter. Mbut gawe kok dolanan HP, mulai njaluk bayaran njajal. Dijuding ora ngerti matane kok. Ngono ki rahasia, ngono ki ngene ngerti kudu ngerti dhewe to. Akhire ngerti wong kae. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alladzina yahmadunallah fis sarra'i wadh-dharra. Wong-wong sing akeh syukure dalam keadaan lapang bunga rupek susah tetep alhamdulillah. Iso silaturahmi untel-untelan koyok ngene iki Kanjeng Nabi ngendika aktsiru al ikhwana fa inna likulli akhin syafaatun yaumal qiyamah. Golek bolo, golek kanca, golek dulur. Bolo 1000 kurang musuh siji wis kakean. Mergo napa besok sedulur bolo ning akhirat dina kiamat golek-golekan kancaku sing sak rombongan seragam kuning ning ndi sing durung ana digoleki jak kumpul nang swarga. Allahumma kudumu kok ya seragam kok ya kuning. Ya Allah Gusti ning kuning wis ora apa-apa. Amin Allahumma. Wong kuning karepe ben eling uripe ora montang. Monggo niki masyaallah golek kanca sing akeh, golek dulur sing akeh, golek swarga aja dhewean ngejak kanca yuk 5.000-an, yuk 10.000-an rombongan odong-odong. Munggah swarga. Allahumma innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama shalah. Sing muni Allah umrah. Kowe ora muni kok ya mbok melongo iki lha apa? Kancane apa malah ngawah kok. Awah tun awah. Mak tun ki malah melongo tok. Mano gagak notoli uceng kowe ndangak suwe-suwe kemeng. Allah bareng baleni nggih. Sing ora muni dongake untune lara awas kowe. Wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Ora mah itu wong bar diamuk kok. Ha. Lanang siji ne untel wong wedok. Lah dalah. Wah temenan kok. Innama ya'muru masajidallah. Sak temene wong sing makmurno masjid tempat sujud, musola tempat sholat. Ya Allah, sing makmurno rukuk gini. Al muadzinu hajibullah sing bagian andan, penjaga pintu lawangipun Allah wujudipun swarga. Amin Allahumma. Al muadzinu hajibullahi ta'ala yu'tihi bikuli adanin sawaba alfi nabiyin. Wong sing andan iki penjaga pintu lawang
sekali andan ganjarane padha karo ganjarane Nabi 1000. Wong Nabi siji wae swarga kok Nabi 1000 mbahne swarga. Allahumma sing bagian andan. Al imamu wazirullah, sing bagian imam iku patihe Gusti Allah. Yutihi bikulli sholatin, Gusti Allah bakal paring sekali sholatan ngimami sepisan sawaba alfi sodiken, ganjarane padha karo wong 1000 jujur. Iki dina jaman kalang kabur golek wong jujur alah malah ajur, angel golek wong jujur nggih mboten. Saanane wong do pengin manggon ing dhuwur, nek wis manggon ing dhuwur do lali syukur, rakyate diriwangi tawur, padahal nek ora nyambut gawe ya ora iso nem. Wong dhuwur rangkul-rangkul kowe kok do tawur iki leh napa? Sing rusak omahe dhewe, sing dadi korban dulure dhewe, sing guyu dalange, sing gawe gendak singkala gegering desa, gegering kutha, gegering negara iki dina. Mula jamaah niku rapatkan barisan ben aja ana setan, Pak. Sami kula jenengan pejabat ayo mikir rakyat, kiai mulang santri hartawan aja bakal kaya Brotowali sing kiri rungokke, ayo rapatno barisan untel-untelan kaya ngeten iki masyaallah, ora ana senggangi ngentut ngubul ngene kok. Lah piye wong semene untel-untelan kok. Ken ora ana setan mlebu. Amin Allahumma. Niki monggo Pak, ya Allah. Wong jujur siji wis swarga, wong jujur 1000 masyaallah. Iki zaman wis kalang kabur, sing jujur iki malah ajur kok. Sing edan malah dandan kok, sing bengkong malah gawe omah gedhong, Drujana saya ndadra, begal tan sondrugal, maling matane milang-miling, copet delalah nyawane awet. Al alimu wakilullah. Wong alim kiai sing ngisi bakda Jumatan, sing ngisi mulang Quran, senajan turutan bapak tabah bakas robi tantu matu rondo maru babi turu ngono kae. Bikuli hasdisin nurun, saucapan dadi lampu donya nuduhno dalan swarga. Yuti ya Allah bikuli hadisin ibadat alfisanatin, saucapan iki padha karo ngibadah 1000 tahun kiai-kiai. Aja bosen-bosen mulangi. Zaman musala saiki padang lamun listrik gumebiaran, zaman biyen gladak langgar listrik onsor ufli. Nggih napa mboten? Cara niki Bapak? Oh kiai kan fasih ufli. Irung ngantek ireng ira karwang zaman semono ya Allah. Al muta'allimuna, lah wong sing ngaji minari jalwanisa, wong sing gelem mangkat ngaji, sapa sing gelem ngumpul ning musala ngrungokno dawuh kiai, mludak musala nganti tekan dawa dalan iki, wong sing ngaji lanang wedok khadimullah pembantune Gusti Allah, pembantune bupati sapa roh omahe bupati, resik-resik kamare bupati, njajal kasure bupati, pembantune Gusti Allah. Fama jazaa'uhum ilal jannah, ora ana piwales sing pantes pembantune Gusti Allah kejaba swarga. Allahumma saben dina tak kandhani pirengno pira suwene wong urip ning alam donya, esuk awan sore lan wengi monggo ngaji nderek kiai. Saben dina tak kandhani pirengno tumindak becik wong urip ning alam donya, rukun Islam 5 warnane, pengajian aja ditinggalke.
masajidallah man amana billah. Wong sing gelem makmurno masjid musala, wong sing bangun urunan go musala, iki titiane wong amana billah, wong sing percaya nang Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil iyyaka na'budu wa iyyaka la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha waktan ba'da waktin isu awan sore dalu ojo ngantek garing lisanmu besok sewaktu-waktu nyawa metu lunyu kanthi kalimah iku sing dadekno swarga mlebu la ilaha illallah. Wong iman ojo mamang kowe kok sembayang rizkimu gampang uripmu tenang utang iso nyaur utang Allahumma. Kowe kok taat, kowe kok sholat, awakmu sehat, asam urat minggat, darah tinggi mari nek kowe sholat mbok lakoni. Murah sandang pangan rizki, loro waras mari, utang iso nglunasi, delalah sing utangi wonge lali. Amin Allahumma. Masya Allah Pak, mentaroka sholat al-fajri laisa fi wajhi nuron, sopo ninggal sholat fajar, sopo sing ninggal sholat subuhan niki ruwaki, sopo sing ninggal sholat subuh matamu sholat subuh orang ngerti terus saya wong kok ngono ki sing weruh rasa ngongkon kancane to niki ora kencer maksude. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantaroka sholat al-fajri laisa fi wajhikin nuron, sopo ninggal sholat fajar, sopo ninggal sholat subuh laisa fi wajhikin nuron, nur cahyo iman Islam ning praupan ilang merengut metatut nesunan mergo usoli fardhu subhi kawanan nggih mboten abote ra karuan subuhan wong kok ngamukan berarti subuhi mesti kawanan cantik karena air wudhu lebih menarik daripada cantik karena lipstik masuk. Ya Allah Gusti, jangan bayem iwake, jangan bening iwake bandeng, raine blowing ning atine ireng. Rungokno niki. Iki mergo napa sithik-sithik ngamuk, sithik-sithik nesu ya Allah, mergo salat subuhe kawanan. Rungokno niki. Man taraka salatal taraka salat zuhri, sopo sing ninggal duhuran laisa fi rizki barokah, rizkine bakal diangkat barokah, proyek pirang-pirang badi ra karuang, delalah disilah dulur utang, lah kok orang balik duitmu ilang mergo napa kowe ninggal duhuran. Rungokno niki. Ya Allah, ning omah kowe wegah nganggur mbok undur-undur, petani do lali, pedagang ngarang kadang, sopir kocar kacir, pegawe do karepe. Pengajian nganti kaya ngene dawa kaya ula pengunjunge, muncrat idune kiyaine, lebar pengajian ora ana buktine, wis bablas. Tong jari kurang seru, ana kentong malah mapan. Sing muni ya kowe dhewe kok. Mantaroka sholat al-asri lho iki judule musola kok ya kula ngrebuk masalah sholat to bro nggih mboten. Mantaroka sholat al-asri laisa fi jismi kuwatan, sapa ninggal sholat asar awak ra iso tegar melumpruk dakar mbok ombenan pira ya ora kekar mergo kowe sholatmu asar ya Allah 5:30 punjul seprapat kok. Nek kepengin tegar bugar lakoni sholat asar, nyegah nahi mungkar, urip ora bakal kesasar. Allahumma. Mantaroka sholat al-maghrib laisa fi auladi thamroh, sopo ninggal sholat maghrib
ora bakal duweni anak sing iso diundhuh wawani rungokno. Wayah magrib cara HP diceski, wayah magrib wayah ndongake anake. Mblero kaya apa? Nek wong tuwa jamaah magrib Fatihah mbok waca anakmu jenenge sapa? Nur Sir Barokah Fatihah nembus manah anak dadi genah soleh-soleha. Nek anggere bar magrib anakmu wacakno Fatihah. HP disalahke Qur'ane diingeti. Lah kula mboten saged maca yai ora usah mbok waca sing penting diingeti. Ngeti Quran ora tau, maca Quran ora tau, ora kober kok yai. Nek ora kober Qur'ane dibuka diambung balekin ya Allah. Esuk WA, awan WA, bengi mapan turu, tangi turu, ngisi mbok ayu kaya apa kene pas ngeden selfie yo Sri. Elek-elek mantaroka sholat al-isya laisa fi naumi rohah. Sopo ninggal sholat isya, rungono, sopo sing ninggal sholat isya turune ora jenek, ngimpine ora enak, dioyak-oyak kuntil. Oh no wae ya Allah, alah mengko wae kelancor subuhe bablas sisan asar ora dilakoni ngono ku ya ana. Ya Allah Gusti, kalau hanya untuk mengajar duniawi saja. Iki nang gazem ya Allah. Nyambut gawe sak wareke, kumpul bojo sak jeblose, jagong sak lempoi, udut nganti ngobong lambe salat ki lho pira suwene. Arep ngejukno napa? Wong presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser. Pak Camat, monggo salat. Tentara, dunia ini hanya sementara. Pak polisi, hati-hati. Betina malaikat mendelengi. Wakil lurah, ayo jamaah RW, ojo karepmu dhewe, RT salat ora nindakke, besok digecek ndase. Ya Allah. Niki monggo kula jenengan, ya Allah. Sing ora entuk kerja ki lho sapa? Paijo paijan, ora kerja ora. Kaya ngene sawah mombo tukul werna-werna, gembili sak kendi-kendi, ganyong sak gentrong-gentrong, melon tekan ngendi-ngendi teko Ngawi ya ora. Beras ponan panen la ilaha illallah. Kok yo salat kok alasan ya ilaha illallah. Nek ana musibah bencana teko aja nyalahno sapa-sapa, mergo awake dhewe iki menungso menus-menus sing kakean. Kalau hanya untuk mengajar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Ya Allah, sholat sehat amin Allahumma. Ora 24 jam kon sholat terus ki yo ora, inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Ya Allah, sholat mung difardu ping 5, paling 5 menit ping 5 selai menit ijake sing kanggo golek duit. Wis sholat mbok polno awit subuh nganti suruk duka hajat, tasbih mbok usek-usekno buathung nganti ireng, ora no langit udan duit, paijo paijan, ora kerja ora. Kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja, tak mau kerja, tidak mau berusaha untuk dunia. Sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar, butuh makan, tempat tinggal, angsuranmu lunas, mengapa golek utang lagi? Utang meneh
kon ra nglundase sing lanang ngantek mlethek gegere sing wedok bendina CO sembarang kok COD handrok COD kotang ngono ki mbok ya iso pas to lah tukune lewat online kok ora roh wong ujug-ujug dikirim tekan karepan padang kelesek ireng dibuka lah dalah Sri 48 sak ndek ya Allah sembarang kok diundang Bang Mekar, Bang Mingko, Bang Pidil, Bang Setan ya Allah Gusti ora ana rasa ketenangan ora tenang pikirane ngrangsang mergo kowe ninggal sembahyang nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Quran omah iso padang nek isine sembahyang karo wiridan maca Quran kaya ngene iki desa diwacana Fatihah medun berkah diwacana Quran medun malaikat nggawa rahmat awak niki kabeh ya Allah ketiban nikmat kabeh sehat selamat dunia akhirat amin Allahumma ya Allah Gusti disyukuri Bu disyukuri alah apa kowe penak entuk PKH entuk beras entuk duit aku ora entuk apa-apa RT matane picek malah ngerawus RT balang ya Allah Gusti RT ki lho entuk apa nek ora entuk PKH berarti dianggap sugih alhamdulillah wong syukur tambah makmur wong ikhlas awake waras wong sing sabar tegar bugar aja kakan gresula tambah rekoso grundel ngedumel tambah kepetel wong sing ora eling karo sing peparing uripe saya montang ya Allah Gusti niki monggo niku muhasabah ndelok awake dhewe-dhewe sing wis ana syukur ana alhamdulillah muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana Allahumma disyukuri sing penting niku fungsi ora kudu gengsi sing penting fungsi ora kudu geng sufra ora fafa sepenting ang fungsinya sampai lokasi mendelengi kula sufra ora fafa ora kudu PCX sih ya Allah sing penting ang fungsi nggih mboten ora kudu gengsi sufra sejuta kenangan daripada PCX sejuta per bulan nggih mboten golek duit direwangi stres entuk duit gawe jalan-jalan jare nggo ngilangi stres duit entek strese balik neh kok mula ben waras utang lunas jamaah sing ikhlas amin Allahumma niki monggo kula panjenengan kewadungan ya Allah ben tenang niki musala panggonan salat kula panjenengan mengadu nang Gusti Pangeran ya Allah arep pajak mundak 250% lah sing penting Gusti Allah nambah rezeki tambah kathah alhamdulillah ora usah geger unjuk rasane menungso ora ana gunane kono sing dikundhake bayarane jogetan kaya ngono kae kowe tetep kere nggih mboten unjuk rasa nang Gusti Allah bareng-bareng zikir datang Allah sholawat datang Allah untuk apa kau kaya kau wajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga untuk apa kau kaya kau wajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga sekarang aku putuskan iki 10:30 kowe ngantuk apa durung wis ngantuk durung ngantuk apa dereng kalau hanya untuk mengejar duniawi saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu amanah billahi wal yaumil akhir wong sing bangun musola wong sing bangun masjid wong sing makmurno niki penting bangune gampang 2 tahun 3 tahun mesti dadine ning isine ngramekke ora gampang nek musyukuran ramene kaya ngene ning ngebaki jamaah mushola al hidayah niki lho sapa
sapa sing seneng makmurna musala masjid ya Allah wong sing percaya dina kiamat dina akhir Pak. Nyun sewu Pak. Ya Allah Pak, bagus kaya ngene, ayu kaya ngene, besok diodel-odel singgat digecek malaikat apa ora? Urip ora tau mlebu musala, mati go ning musala, musolane ngamuk, musolane ngamuk. Wong ki mbok aja kaya pitik. Pitik niku ora tau mlebu musala. Isone mlebu musala nek wis dadi ingkung. Nggih mboten? Nek wis mati diobong dadi ingkung gone musala slametan manakipan suwek-suwek kan. Nyun sewu niki masyaallah idza faraqar ruhul badana. Nalika roh pisah kelawan badan, Pak. Niki musala. Monggo kula panjenengan angen-angen Pak ya Allah, kendaraan kula jenengan wa siratal mustaqim niki bis pesawat sing bakal ditumpahan masyaallah al hidayah petunjuk wong sak karang sono ganting ora bakal montang-manting seragame kuning. Allahumma niki monggo Pak ya Allah nalika nyawa pisah kelawan badan nudia bisalasi sayhatin ono pangucap telung perkara ya ibna adam atarokta dunya amit dunya tarokatka ana to sira sing ninggalno donya apa donya sing bakal ninggalno sira apa sira leren lehmu ning sawah ana krungu andan kowe jamaah apa kowe sing ninggalno donya sing duitmu ya Allah ora iman-iman mbok wenehno apa donya sing bakal ninggalno sira Israil teko kowe ora bakal semoyo sawahmu mbok tinggal bero omahmu tingkat 3 ra digawa mobilmu 9 ditinggal lunga anakmu do nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo dikenteni lek parno kupingmu rungok ajamak tad dunya amit dunya jamaatka apa to donya apa toh sira sing ngumpul-ngumpulno donya apa donya sing besok ngumpuli sira goleki sira nuntun munggah swarga. Masyaallah kowe sedekah ora bakal kurang tambah berkah. Siji resik bondo, loro dilebur dosa, telu tulak balak panca boyo penyakite lunga, papat seneng sing nampa akhirnya masjid mushola apik kono diresmekno duit sing mbok cemplungno celuk-celuk kanca tambah gede sing bakal teko karang sono sugih sedaya. Allahumma niki mergo napa ya Allah golek akhirat dunya ora bakal melarat Pak. Niki akotal ta dunya amit dunya kotal taka apa to sira sing mateni dunya apa dunya sing bakal mateni sira ya Allah. Sirah nggo sikil nggo sirah, awan nggo bengi-bengi nggo awan delok sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi kira-kira? Sing sugih stroke sing kere stres milih ndi? Waras ya Allah amin Allahumma. Idza wudi'a alal mughtasili nalika sira wis dipangku anak putumu dislonjorno ning padusan kowe wis ra iso adus ana pangundang ya ibna adam aina badanukal qawiyyu ma'at afaka endi badanmu sing rasa kowe macul sedina panen ngedos kono-kono melon ora mung ning Ngawi tekan Medion kabeh sawah mbok sewa nggih mboten kowe rasa saiki wis ora iso apa-apa. La ilaha illallah. Aina lisanukal fasihu ma'as kataka endi lisanmu sing fasih takbir kowe bengak-bengok saiki iki bisu wis ora iso apa-apa. Cewok dicewoki, wudu diwudoni, nggih mboten? Aina akhbabuka
ma'au kasaka endi fansmu, endi mukibinmu, endi pecintamu, endi sing mencintai kamu, bojomu sumpah sehidup semati kowe mati bojomu dirabi jupri. Lho nggih napa mboten? La ilaha illallah idza wudi'a fil kafani. Nalika kowe wis diwadeni jero kafan dia bisa langsung katen ana pangundang telung perkara. Ya ibna Adam, tadhabu ila safarin ba'idin bi ghorizatin. Kowe bakal budal lunga perjalanan panjang sangumu kurang kowe arep njaluk sapa? Ya Allah Gusti. Urip ning alam donya ora selawase kaya wong lelungan ana dalan mampir ngombe omah gedhong swarga kanggo wong kang padha iman utawa neraka kanggo wong kang nurut setan. Nggih mboten? Ya Allah Gusti Pak, perjalanan panjang. Ya ibna Adam, takhruju min baitika min mangzilika la yakhruju la tarji'u. Kowe metu teko omahmu wis ora bakal bali sak lawas-lawase. Ning donya utang tangga iso ora iso mangan njaluk kanca kena. Ning akhirat kurang sangarep njaluk sapa? Bocah urung salat kok mati nekat nantang malaikat cah iki. Ya Allah, monggo. Ya ibna Adam tarkabu farosan wala tarkabu mislaha abadan. Niki tasulab baitin ma'akwala we ibna anak Adam. We numpak Pajero Fortuner, we numpak Innova Reborn. Mulai dina iki wis ora numpak Pajero, ora numpak Fortuner meneh. Mobilmu Fortuner ditumpaki bojone bojomu. Nggih napa mboten? Kuwi numpak bendosa rodane menungso mlebu ning gone guwa susahe kaya ngono isine singgat model-model sira kuping ngurunga sambate wong ning kuburan. Wong mati do pengen urip ning kenang apa wong urip atine do mati. Ya Allah, sambatene wong ning kubur pengen balik, pengen sedekah, pengen salat wis ora iso, sambate rena wengi pengen salat wis ora iso, pengen sedekah wis ora iso balik. Wa aqamas shalah wa ataz zakah al hidayah ndadekno berkah. Wong Karangsono kewadungan Ngawi murah sandang pangan rizki besok ketemu Kanjeng Nabi kumpul kiai mlebet suwargi. Allahumma aqamas shalah rukun Islam sing nomor loro Puntadewa Werkudara wedo sing konsentrasi tukang son operator aja dipateni. Lebune ora kencer-kencer kok karepe dhewe tukang son kok. Oh sik potan pateni dhewe kok. Kene wis mulai panas kena blek langsung jajeb kok ora masuk-masuk kok jajal. Rungokno niki. Pun ngantun apa derek? Lanjut. Oke, baik. Iki lanjutane wingi ning Padas kok. Nggih, Mboten? Ha iki. Raden Werkudara. Nah iki Werkudara Warkau Dauron. Sapan delok iki jleng. Nah. Iki lho. Roka ayar ka urukuan. Fawarokiun irka fi'il amar cara santri irka u ai izhadu warka'u waunatop izhadu maca syahadat sapa sira warka'u lan ruku sapa sira dauron kelan putrane mangsa isak subuh luhur asar maghrib isak subuh luhur asar maghrib aja nganti leren salati selagene durung disolati kowe isak uripmu kepenak subuh imanmu tangguh panen woh luhur makmur ngantek besok ning alam kubur asar nyegah naik mungkar ora bakal kesasar maghrib ije urip sing tertib nganggo kuku Pancanaka kuku Pancalima naka landhep sapa sing salat ping 5 bakal kukuh agamane landhep mandi dongane wong bar sembayang insyaallah dongane mandi sidabah rezekine gampang Allahumma nganggo godhog rujak polo
godhog niku bodhem, rujak niku pedes, polo ki ndas. Sapa ora gelem rukuk besok ndase dirujak malaikat. Man robuka, sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Iya. Durung ajur durung. Tapi pemanasan sik dereng. Sabar sik to. Engko wermu-remane engko. Niki godhog rujak polo godan roja'a fa'aula. Godan artine besok roja'a pengarep-arep fa'aula swarga sing utama. Sapa sing rukuk ping 5 diarep-arep niki diarep-arep dening swarga sing mulya. Sapa kok salat ping 5 swarga kangene karo wong sing nglakoni salat ping 5. Amin Allahumma. Raden Werkudara ya Allah gendong sang Bapa Pandhu Dewayana ana kawah candra di muka unggah swarga Raden Werkudara. Gotoke mabur gendong pakne, Pak. Katut. Lah sangi wong papat musuh siji kok ora kuat iki lho. Ha iki lho. Iki Raden Werkudara jegur segara Minangkalebu Matngopati Tirta Perwitasari banyu suci ning kono dibegal niki nyablang alas Palasara mbongkar Gunung Cakrawala dibegal kelawan Rekmaka kepengin golek Tirta Perwitasari banyu suci Raden Werkudara lakon Dewa Ruci nggih mboten sing ngerti wayang muni nggih ora ngerti wayang teko muni nggih ben ketok rame nek semene iki urip ana nyawane nggih mboten. Dijak omongan kiai kok meneng wae ya Allah. Iki lanjutan episode yang kemarin. Nggih mboten? Wingi dugi mboten? Lah iki episode selanjutnya, guys. Lanjut. Oke, baik. Masya Allah Gusti. Pun ngantuk napa derek? Ayo ngaji ning pengajian. Mirengke waosan Quran kanggo kowe. Ya Allah Gusti, muga-muga waras Allahumma. Dandani iman supaya ne uripe slamet aman. Yo ngaji ning pengajian selawate aja ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad tambah eling ora montang-manting wong ganteng tambah eling emak jedor lagi ada sing dingkrok orang balik kok meneng tapi mikir apa Toton ya Allah dingkrok orang balik makin dalam ngajine kok ngantuk lah dalah kaget aku lanjut oke baik Raden Werkudara iki nyabrang alas Palasara mbongkar Gunung Cakrawala nutupi kono tak pindah kene ora apa-apa gen cetha wong kae sing undang kok urunan kok sallallahu Muhammad ki kursi ketok muter ning ra iso kok pinjajal tuwa saudara-saudara oh niki monggo nyuwun sewu iki ana buta sakembaran mengke kula entokake jenenge Rekmaka niku reksanen muka niku rai Pak iki ana lambe ngomong sing ngangge waton ora usah golek eleke wong liya awake dhewe bosok kakean saiki njabane Krisna jerone buta kok nggih mboten Astagfirullahaladzim istaghaltum an uyubi ghairikum ketungkul sibuk menggolek eleke wong liya Pak niki muhasabah monggo Pak ya Allah ira ngembus aja angger nyosor
wedang jahe nggo tolak angin nek wis duwe dhewe ora usah pengen mung beda bungkuse jerone padha wae ora percaya bukai apa piye ya ora ya ilah dalah astagfirullahaladzim suket grinting kalonjono ora eling jaman semono mbiyen weruhmu apa saiki weruhmu apa bojo tuwa kok mbok krawos bendina sesuk meteng meneh ngono kaya ora isin wong jenenge manuk ndok ana sing cilik ana sing gedhe manuk kadang-kadang yo megrok kadang-kadang yo mingkup manuk kadang-kadang ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor rungokno to yo ya Allah Gusti niki monggo Pak wong sembayang ben uripe omah-omah niki tenang sakinah mawaddah warahmah wong gelem jamaah ora ana omah-omah kok tukaran nek kowe jamaah mbok tukaran bendina jamaah rukun kok iki duhur tukaran neng-nengan asar ditukaran maghrib jamaah bapak dadi imam ibu dadi makmum padahal mu jeneng-nengan iku bareng pakane sing lanang dadi imam wiril maghdubi alaihim waladdallin sing wedok ya jawab amin sing lanang bales akur mengko begini kelon ora ana sembahyang karo wiril maghdubi alaihim waladdallin amin jamaah wong lakone musala kok salat kok nggih mboten iki reksanen irung ngembus aja angger nyosor kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi kumpul karo tukang ora WC melu mambu THI kumpulmu kiai sing diwaca kitab suci selawat nabi gondone wangi ketemune Kanjeng Nabi mlebete swargi Allahumma kumpul karo narkoba ekstensi ngeslot remi judi senajan ra melu delok tok yai delalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu bui ya apa ora Kang Pardi iki nek dikandhani ya Allah rek moko reksane muka ki mata gawe golek dalan padang aja mung golek dalan basi wae to Kang pegel aku rasake ya Allah Gusti sallallahu alaihi Muhammad. Kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang. Anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan. Hati-hati ini zaman sudah zaman edan. Apalagi tidak mau ngaji. Ini zaman sekarang Quran kalah dengan teh ketokan. Rungokno gara-gara sembatan minuman dia jalan sembayangan ya hafal kok ya Allah Gusti aku sing nyanyi kono melu mangap-mangap kok rek moko reksan muka ya Allah kuping niku dudu cendelan kacamata nggo ngrungokno mlebu kuping tangan tutup ana kuping kiwa engko ngenteno nagara go niku golek ana ra kuwi rasa ayo saiki dong golek rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat dadi tobat rasa komentar dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing rawuhna tentrem sing teko adem kabeh wong sak Karangsana wong sak wadungan ayem tentrem adem amin Allahumma gegeran kono-kono sing penting adem wadungan Karangsana Allahumma wis rasa melu-melu unjuk rasa ora penting unjuk rasa nang Gusti Allah wong ganteng ben urip iki ora montang-manting eling karo sing peparing disyukuri alhamdulillah Gusti Allah bakal nambahi iki rek mokolo kala niku artine waktu sing diputer kala niku ngono rek mokolo niku mangsa sing diputer saben dina jenengan mboten krasa esuk awan sore bengi sedina seminggu sebulan setahun tambah umur tambah cedak ngalam rambutmu putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong pipi saya kisut cedak bolongan jut mung karintut watuk kecer nguyuh beser mbah ayo to dandang gula niki mengke lagune dandang gula ndang tobat ndang tawajuan ndang beato ngenteni apa aku cek akeh dosa justru sing akeh dosa angger beat engko suwe-suwe iki ngumbah kula jenengan suci bersih resik ati kula jenengan amin Allahumma ayo Pak ya Allah wis tuwa iki seneng sinom parijata bangserku nom-nom rasa-rasa seminggu ping 4 ije iso pancen nom rasa mbah ki jenengan saiki wis tuwa 4 minggu sepisan wis ora iso
Doma nungso dadang kula nduk dibawani ya nduk mbut gawe ora ana puden-puden turah-turahan kok ya nyangking-nyangking ya apa partner kok ya ora eling ayo nduk jam 11 muga-muga waras ngantuk napa dereng yuk ngantuk yuk ayo manungsa menus-menus sing kakean padha eling pati percaya yo mati ora percaya yo astagfirullah ayo tinggal tindakno perintah agama dan ayo enggal-enggal aja dindi aja sumaya-sumaya yo nek umur tekan tuwane ra dugi ora apa cilaka terusno nduk terusno aja lali ibadahe nyambut gawe sak wareke kumpul bojo sak jeblose jagong sak lempoe udut nganti ngobong lambe salat pira suwene terusno nduk terusno Gusti uyon-uyon ngawile lah dalah kliar-kliar saya nyampleng ora ngantuk tambah menteleng cocok oke baik Gusti ingkang Maha Agung waras panjenengan nyawa panjenengan pangkat panjenengan ilmu panjenengan sedaya la haula wala quwata illa billahil aliyil ora ana reka ora ana pikuwatan menungso kejahi panjenengan dika ingkang paring pikuwatan dhateng kita musala al hidayah ora bakal dadi tanpa indin donga pangestu jenandika rindu panjenengan maunah panjenengan Pak Supriyono dhewe ya ora iso ya butuh kanca butuh bala pengajian ngene iki ora dhewean ya wong presiden butuh menteri gubernur butuh bupati camat butuh sekcam Pak Lurah ana wakile Kang Kapin butuh RT nggih mboten kiai butuh santri butuh kiai pengajian rame ana kiai ini gayeng kiai pidato dhewe ora ana pengunjunge aku iki kiai gendeng nggih napa mboten maksudnya ayo bareng-bareng Gusti jenandika sembrono pepeka saben dina wong Karangsana kita sedaya nyuwun ngapura nyuwun suda menawi panjenengan mboten ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya wong sak Karangsana nyuwun pangapura Allahumma monggo yai pun lajengaken inji Kakang Mas Prat walasana mring kawula nyuwun kawelasan dhateng panjenengan kawula menika Gusti niki ya Allah menawi panjenengan boten paring kawelasan dados napa awak kula panjenengan bagus pira suwene ayu pira suwene ya Allah Gusti cina rupane ayu sak seman 100.000 enten ana tuamu kemeng pira ora payu mesem guyu dianggap nesu mergo wis ora duwe untu nggih napa mboten yo lanjut nonduk terus besok yen wancine tekan besok yen wis iki mangsa muga-muga panjang umur panjang yuswa Allahumma
sowan breng ilahi Rabbi. Ya Allah, husnul khotimah, husnul khotimah. Itu ngake jublek wae iki lho. Muga-muga husnul khotimah. Ngono ki rasa dikomando husnul khotimah. Amin ngono to tonton ya Allah Gusti. Kok mlongo iki. Ya Allah manuk gagak notoli uceng kowe ndangak suwe-suwe kemeng andeng-andeng kencer mata. Lah kuwi mung mentelang kene kesel kowe ora krasa. Husnul khotimah. Terus nanduk. Terus golek ngapura dosa astagfirullah uga ilmu tansah dipun ayo niat ingsun mangkat ilmu agama estana agama ora agama kocar kacir ben urip iku ora kocar kacir akal mikir atine dzikir jaman saya akhir menungso akal do digawe mikir ati lali dzikir pirang-pirang sing do lali didadiken ya Allah Gusti ula kelabang sak kluku-kluku dicawesake sing ora gugu dikandani malah ngejak padu besok bakal dipalo-palo salat yo selawat kabeh Allah toha Rasulillah HP-ne duripke yo salam HP-ne duripke sepiro dawane kula klabang sakluku-kluku dicawesake sing ora gugu dikandani malah ngejak padu besok bakal dipalo-palo saya jangan awake sehat HP-ne duripake sepanjang jalan sepiro dawane salatullah salam soteng malaikat wong sing bakal selamat dunia akhirat kapalune malaikat kanggo nggodhog sing maksiat wong sing tobat nglakoni salat entuk syafaat Nabi Muhammad Allah Ta'ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin ndelok biskop tok kae. Ndelok layar tancep kok adoh kono pun pokoke umroh kabeh nggih. Sehat kabeh nggih. Lanjut. Oke, baik. Raden Werkudara sause iso njaga rupa lan jaga mangsa akhirnya jegur segoro minang kalbu jadi di safinata fa inal bahra amik dandanano praumu segoro iki jero Raden Werkudara jegur segoro minang kalbu ten pundi panggonane kalbi ten mriki kalbi ruhi siri khofiyi akfa nafsi kolab delapan nganti bon-bonan saawak kula jenengan iya kana budu wa iya kanas
Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wong ki nek weruh awake bakal weruh nang pangerane. Sampeyan ndelok awakmu bakal weruh pangeranmu. Sing gawe kaya ngene iki kabeh ki lho sapa? Onderdil kuwi arep tuku ning ndi ora iso. Kuwi digawe cipta sing paling mulya sila selonjor jengking iso miring iso minak jingga miring penak jengking monggo. Lah dalah ora ana makhluk sing apik luwih apik tinimbang menungso. Ayune kaya ngene, baguse kaya ngene, ngoco tukul rambut kok gon-gonan tukule, ora sak awak tukul rambut kabeh kaya kingkong kowe. Lho ki napa mboten? Tukule gon-gonan dadi lan apike kene dhuwur kene tukul kene ora, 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 ora ngono kok. Ana sing ratu kena udan kena panas kok ya keteli ora karuan kok. Rambut tukul ning sirah ki nggo apa nggo nutupi utek iki lho ben ora cuan deledek kena panase srengenge. Sakniki niki enten perbakin persatuan Bathuk Kinclong brondol ndase ndul gundul gundul pacul cul gembelengan nyunggi wakul gembelengan wakul nglimpang segone dadi saratan wakul gundul gundul pacul gundul nanggone dram teblok goblok. Gundul niku bahasa Inggris ndas, Pak. Bahasa Indonesiane kelapa. Aku arep ngombe kene lho ya Gusti, dijunjung kencerke cangkemku. Aku gerek nyedot. Kula sing mimi jenengan ngelek idune dhewe-dhewe. Muga-muga padha ganjarane Allahumma. Niki nyuwun sewu Pak. Ayo gundul kepala desa PJ. Rungokno Ji PJ. Syekh Hafid rungokke. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak kepala rumah tangga rungokno Kang Mardi. Seorang kepala ayo podo pacul kerja keras Pak. Piye iso anak keluargaku aman saka panas geni neraka, sak keluarga kumpul nang swarga. Ayo Pak, perkara papat aja ngantek ucul. Niki monggo Pak, nyunggi wakul sego. Ya Allah, pakane rakyat piye? Rakyatku mangan arep nyandang utoh. Piye carane rakyatku do bungah ora ngamuk ngobong bali desa. Gara-gara 250% mbok unggahno kok. Ya Allah, senajan tolol-tolol goblok-goblok kowe iso dadi DPR ya gara sing goblok-goblok iki kok. Ya apa ora? Mbok aja ngenyek sithik-sithik kok tolol entek bekakasmu dikerayah kiri-kiri iki. Kerene kadung ngamuk bar kok piye jajal. Sing remuk mblak-balik ya polisi meneh sing remuk jajal. Ora dijaga, iki negara kewajibane. Njaga arep tak antem adikku dhewe, ora tak antem aku merempul kok, Kang. Maju kena mundur kena lagune Dono Kasino kayak jajak. Ya Allah Gusti TNI enak mundur wae aman. Ya Allah Gusti jaga diriwangi toh nyawa. Tetes ludira paling bantala kaya Jepang Londo. Saiki wis merdeka, ayo bareng-bareng bangun desa, bangun kutha, bangun negara. Ora usah gegeran karo kanca. Kuping ngurungok. Niki sing bakal dadi bacik senenge Raden Bratasena Barara Tasaonan Baro asluhu Barara wis kesuwen iki Barara ta bagus kalau sapa sira apane saonan atine menungso niku ora njabane sing delok kok apa nek wis udeng-udengan karo do Pespa jobane wis swarga pret apa nek kiai iki swarga pret iki sing delok iku ora njobok cung blengreng jabane ning batin saonan niku ati kok. Ayo pira suwene sugih pira suwene lah ya Allah. Lurah paling suwe 6 tahun tambah 2 tahun 8 tahun ping pindho 16 tahun. Akhire yo tetep pensiun pangkat paling dhuwur almarhum. Nggih mboten? Lege endegan saudara-saudara.
Sampeyan angen-angen ya Allah Gusti. Sawetara Pak ya Allah, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Cantik pun perlu, berhias perlu, untuk gairah cinta. Ayu ki mbok yo njaba jero to, yo njabane ayu jerone assalamualaikum. Ya Allah Gusti Bratasena iki sing didelok ora njaba Raden Werkudara nyabrang alas polos rombongan Gunung Cakrawala. Raden Werkudara ketemu lan Sang Dewa Ruci. Ya Allah guru sejati be atorika Qadrawana Sabandiyah akhire manjing sanubari saawak sakujur badan iki kabeh diwangsana nang Gusti. Urip ora mung gawe mangan, mangan nggo nyambung urip, uripe nggo nyembah mring Gusti khalaqallahu taala al umur lita abudi lalitana umi. Gusti Allah ndadekno umur ayu sing teratur. Kuwi kula njenengan dikai panjang yuswa ibadah peparak nang Gusti Allah tambah ana. Ibadah aja mung gawe leleyangan nikmatan. Rusak mung perkara telu, siji kakan omongan, loro kakan pakanan, telu kakean ngantuk. Ngaji esuk sibuk, ngaji bengi ngantuk, isine mau ngomong kesel mangan barang nguroh turu tangi untuk mangan, bar mangan ngomong meneh, mangan ngomong mangan turu untuk mangan meneh. Ya Allah Gusti, astagfirullah. Monggo niki pelan-pelan muhasabah sik Pak. Mula Raden Werkudara iso dadi Bratasena dikuwati anake jenenge Raden Antasena. Antasena sanga lafal antasana delok padha. Antasena sana salat sunat qobliyah ba'diyah tahajud hajat. Pakane fardu sunat anake iki qobliyah ba'diyah tahajud hajat witir nek bengi tangi nggih Pak nggih. Nguyah. Tangi nguyah nek ora nguyah nguyohi jajal kita. Iki kabeh perdu sunat bapak anak nglakoni salat iki tujuane mung siji, Raden Antaraja. Antasira raja pengarep-arep ridho Gusti Makawasa, kowe salat fardu krana Allah, salat sunat krana Allah, wong sing krana Allah pengarep-arepe swarganipun Allah mabur ngangkang dirgantara dadine Gatotkaca. Tangan wis ngenang ngene kok iki. Bicara iso karep. Iya. Malah digondeli wae cah iki. Iki Gatotkaca gondan besok jaa bakal teko. Subhanul yaum rijal pemuda sekarang adalah generasi ke generasi di masa yang akan datang. Irmala ikatan remaja, musola Irmas ikatan remaja masjid, Sang Gatotkaca. Ya Allah ngiki ngambah dirgantara motel ndas buta bal-balan anak Gatotkaca. Sekarang lagi sholat sekali jamaah mabur Gatotkaca enak ndase bocor ben kok turu repok ya ben. Lanjut. Ora gampang Werkudara nyabrang alas Palasara. Mergo ana dalang jenenge Seng Ladala. Malah nyekel sinden iki jajal. Sengkuni. Lah iki lho barake.
sing malih gendak sing kala harya suman haroya budal mangkat suman racun samin ya Allah lunyu lengo saman rega sing penting kuwi wani pira lunyu kaya lengo racun sing diomongno la dalai suwek yo ben sebati akeh ra apa-apa kakuati aku panjenengan kok iki dikuasakno dening Duryudana dura ngapusi dana kuwi dhuwit pancen tak gawe sengaja tak prank cah iki Duryudana dura ngapusi dana dhuwit Pak apus-apus ya Allah Gusti iki wel kedual kodok kadal sepenting kuntal orang grunjal senajan jengkal dianggap halal senajan no, sepenting orang mancal ya Allah Gusti wong edan iso dandan bengkong ke omah gedong Durjana saya ndodro begal tan sondrugal maling matane milang-miling copet delalah nyawane awet ana adine sing dikongkon jenenge Dursasana man kuniman man sampean kok ngletak ning kono man apa rak pangan semut man yamin wis turu bongko kowe man cangkeme Dursasana dura ngapusi sasana panggonan isine kok ngalor ngidul ngetan ngulon isine mung apus-apus worke karo sekuni sisan astagfirullahaladzim muga-muga Gusti Allah ngapura amin Allahumma iki jaman ayo nduk kowe mbut gawe neh nduk wis tengah 12 kok angenamu ora kesel kowe gek mlungu tok enak angenamu ayo nduk iki jaman iki wis masuk melek ya mbah melek ya kok riyip-riyip iki mikir apa utang lunas ya mbah muga-muga sok kumpul nang swarga ya mbah ya insyaallah besok swarga sing ngebaki sing kene-kene temenan saya suka-suka gecek ndase kae kakan korupsi gitu apa gelem wong sugih nglesot kene iki malam minggu weekend hotel kelonan iya ora kaya ngene wajah-wajah Allah tata dhahiri ning mulya makom derajate Allahumma athawabi qadri ta'ab ganjaran tuluk kangelan so gedhi kangelan iso gedhi ganjarane mengko ditungani bareng-bareng tengah wengi alase mengo malaikate medun dungane mustajabah Allahumma ayo nduk lanjutke ya Allah sing rawuh sedaya panjang umur panjang yuswa ya Allah utang-utang lunas ya Allah ayo nduk teruske nduk Nuratati cekiwir Nuratati cekiwir ngaji ngene kok jeng ngantuk lara temenan kowe yo kaget kok yai kaget ya Allah Gusti pokoknya al hidayah tambah berkah Allahumma niki kangen-kangen kiambak Pak ya Allah ati niki akeh sing lara akeh sing mati ngapunten nek nembe ati niki kula jenengan mati fa idah ya matat fa ahmiluha bil faraid ayo dipeksa ayo dipasrahno karo perkara-perkara perdu dipeksa subuh perdu dipeksa ngoten nggih pokok iki kudune perubahan wis diresmekno diramekake dimakmurake ngoten nggih
Pokoke wau pun kula omongake masalah mamurke musala masjid sami. Masjidun tempat sujud, musala tempat salat. Iki zaman rusak sak bejane wong, sak rusak-rusake wong edan, ije bejo wong sing eling nang pangeran. Allahumma niki muhasabah ndelok ya awake dhewe-dhewe ya Allah. Iki mung pralampita wayang niki mung pralampita. Nek kula jenengan kok Werkudara besok bakal munggah kamulyan jati-jati temen nirmala jenenge Raden Harjuna ya Janaka. Wis ngotang-atung gobloke ra karuan aku. Nek wis ngene iki tung ngono to ya. Iya. Iki Janaka artine Jannatuka sing rawuh niki besok munggah swarga. Allahumma Arjuna iku Arjunaja, Arju pengarep-arep naja selamet, sedaya niki pengin do selamet. Allahumma manggon kasadaran Madukara mat iku artine dawa, mat tabii, mat jais, mat wajib, mat arit, mat bendu, mat pacul barang lho. Madu ndawak-ndawakno kara amaca Qur. Wong sing ngrungokno Quran, wong sing nekani pengajian niki walam yakhsha illallah. Ora diwedeni kabeh jagat donya iki namung krana Allah tok. Mung Allah. Ati niki panggonanipun Allah. Amin Allahumma. Masjid panggonanipun Allah sing dohir. Musala panggonanipun Allah sing dohir. Panggonane Allah sing batin rupane ati kula jenengan kangge panggenanipun Allah sing fokus Pak iya kana budu iya kanas. Mula wong sing Janaka dibantu kelawan adine jenenge Nako resi ana bandamu kelawan zakat kelawan sedekah. Zakatku bakal mundak, sedekah bakal bakoh ora lempoh iso umroh. Nakula sadewa iki artine sampurnakno rukun Islam sing nomor 5 kaji umroh. Monggo nek kuwasa dene nek ora kuwasa ora kaji ora apa-apa. Mula bocah loro iki manggon kasatran sawu jajar. Sawak artine padha, jajar iku kembar. Iki nek sugih kowe zakat, kowe nek sugih kaji ya. Dene nek ora duwe rasa zakat ora rasa kaji. Iki padha-padha kewajibane nek sugih. Kowe ora wong kaji yo kaji apa cekek wi kurang kok. Iki maksud kula ora sah nek sing kaji niku yo nek ora duwe mboten diperintah nggih mboten. Zakat kanggo sing sugih, sing ora duwe ora usah. Korban kanggo sing sugih. Nek ora duwe rasa korban, wong korban perasaan. Lah enak sing sugih, swarga gampang. Aku kene iki wong kere ora iso kaji ngene. Tak kandhani. Wong ora duwe rungokke malam Jumat sampean salat tasbih ganjare padha karo kaji umroh. Allahumma ana wong koja kaji umrah ora entuk ganjarane mergo napa mung pamer tok ora tau ora Mekah. Lah kok entuk ganjarane kaji umrah mergo napa anggere malam Jumat salat tasbih Jumuatan rungokke mlebu masjid nomor 1 Jumuatan nomor 1 Jumuatan mlebu masjid nomor 1 iku ganjarane padha karo korban nyembelih unta dina Jumat bar subuh mangkat Pak. Lho nek royokan wong piye? Salat mlebu Jumat, mlebu masjid sing pertama, mlebu masjid nomor 1, ku ganjare padha karo korban nyembelih unta. Bar subuh mangkat. Lah kan gedesian wong piye? Mlebu masjid nomor 2 padha karo ganjare korban nyembelih karbau sapi nomor 2. Mlebu masjid nomor 3 kambiang wedhus. Nomor 4 pitik jago, nomor 5 enduk. Ya khuruju min silitil ayam. Nomor 5 padha karo korban enduk. Mlebu mukerialah telek di pegel aku rasake kok kere blere sakore Jumuatan ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki rukun Islam sing nomor 5 dipimpin kelawan Sang Krisna sejati Dwarawati Prabu Krisna. Ya Allah Gusti. Krisna sanga lafal Harithna artine nandur. Kowe nandur becik ngono apik, nandur ala ing kono wahyuning sirna. Harisna nganggo sin artine njaga jaganen awakmu, jaganen bojomu, jaganen anakmu kanthi ilmu. Ben selamat saka panas kene neraka dijaga. Ulang ana awakmu, ulang ana bojomu, ulang ana anakmu, ulangi tata krama, ulangi agama, selamat neraka
bareng kumpul nang swarga Prabu Kresna harus nak nganggo sot artine ikhlas murni namung Kupati Reda mula sapa sing gelem manut Prabu Kresna manggon kasacan Dwarawati Duwara wong sing duweni akal limpat wati ayo disowani kowe jejer kiai beat kelawan wong sing suci wong sing ahli ilmu. Ya Allah nyegoro al-alim al-alamah guru sejati mursid ingkang nuduhaken dalan kula panjenengan iki Baratayuda perang Baratayuda Pandhawa mung cacah 5 kok iso ngalahno Sata 100 Kurawa dibantu ratus sewu negara mung kalah kelawan wong 5 sing dipimpin Prabu Kresna nggih mboten iki maksude napa to Pak ya ati kula jenengan ya Allah sing murni sing ikhlas ana wanci ngunduh waing pakarti becik ketitik ala ketara sapa jalali ora ing kono wahyuning sirna kawruhana hakmu ki apa kewajibanmu kuwi apa aja mung montak mantuk ning ora kepethuk nggage nang ora kepanggih. Ya Allah, mas, ayo padha ngaji. Mas, aja mabuk judi. Waras Allahumma. Karepku tansah padha ngaji. Kabeh kancaku tansah padha ngaji. Nuruti kabeh dawuhe Rama Kiai. Elingo jaman wis tuwa mbok yo sing eling bab apa nyuwun ngapura sing maha kuwasa Allahumma eling sing maha kuwasa lanjutke nduk gurung lebar gaweanmu kok nduk gurung lebar nduk gaweanmu durung lebar nduk mula kita wong ganteng sing eling wajib sing abang-abang kae wae sapa ente ya Allah iki kembang kok sing ambruk tapi mesti ngadeg iki mau nutupi ndasku akhirnya dibrukke lek gawe sewengi kok ya diguwak kaya ngene ya lanjut nduk ente clear ya mak ya kayak diliri wong aku nek dikene iki wis gayenge ya Allah cocok masuk oke baik ayo nduk brengkang mau aku ya Allah kesok gayeng kok ya nduk sambal yane salate piye mas salate piye zaman
mati gone musala musolane ngamuk musolane kuping ngrungokno lah wong urip ora tau jamaah kok mati dipikul kok kono la ilaha illallah mbok sapa sing mati kok kono ya dipikul gone musala la ilaha illallah dipikul menggok ning musala arep mlebu la ilaha sapa iki kowe murah tak omongi to musolane lho ngono ki persiapan to yo semene kok kaget kabeh iki wis ketek di bulan baleni musolane ngamuk lah dalah iki piye kok sapa iki urip ora tau mlebu mrene mati gorene ora entuk mayite ngomong kok aku mau ya ora njaluk rene nono mayit ngene iki buantingan sisan ya Allah Gusti ayo nduk dijunjung deboke wis wancine wis wengi lah ayo padha salat kanggo sanggup ning akhirat pitulas rakaat rino wengi tanpa kandat yen jejak salate jejak salat jejak agamane yen ninggal salate bakal rubuh agamane wis nyata salat saged wis agama wis nyata salat kuncine swarga salat kuncine tepuk dipasang geber wis ngene iki aman kiai ini wis ora iso ngincer ora ketok kowe yo la dalah ya Allah monggo Jeng saiki dilakoni kanthi khusyuk sangkemmu ki lho hot seleng kelebonan cah kuwi
jam 12 kurang seprapat ora do ngantuk aku ngenteni lor kidul wetan kulon tak jloki desa Karangsono ora iso ganting tak diwangi montang manting leku godho gagar wigar tanpa karya ya rasane kaya kene panas iki desa Quran diwaca kelagar jero dodo rasane kaya kene panase jam 12 ora medun-medun bajingan bareng aji terus mangan masa opo bojomu Kang Supriyono rasane kaya ngene ana wong ngandan kupingku kobong rasane panase ora karuan wah iya Werkudara kowe nyabrang alas polo sora bongkar Gunung Cakrawala kasoran buta mbok ora arek Werkudara kowe rukuk ping 5 tambah tawajuh bengi munajat nang pangeranmu kowe wiridan ping 200 nafi isbat ping 1000 panggonan latifah 7 aku ora iso nyamplik dapurmu kowe mlebu musala masjid aku ora iso dulit kowe dikir aku ora iso mampir kowe selawatan maca Quran aku ora iso mangan nanging ora bakal leren lek aku krida njlumusno dapurmu Werkudara anakmu sing bakal tak rekayasa anakmu omben-ombenan narkoba narik kolore babu kowe ektesi ngeslot remi judi ngombe ora kenal musala kenal Quran ora sembayang Werkudara kowe ora bakal sida munggah swarga nggo banci anakmu ning neraka bloko Werkudara Kang Sowan Buri sungkem bekti kunjuk kowe rek ngokala ana parentah piye Werkudara gak sida munggah kamulyan jati jatine mangi nirmala kowe tak perintah kabeh sendika dawuhing kelengaken karena ngadegaken jangga wonten tugas napa niki tepuk kok atos ora karuan tak paske indik ora kok ambles banter dibethot kangelan jengenge nggih Bos lekno kupingmu bukaan gobokmu deloken matamu sendika dawuh tugas kula napa golek tri kelangan bandeng maksudnya mentelengi kiai
subuh ora iso tangi ganting montang manting bicarane pundi sendika dawuh tanggung jawab kula badhe mulih pengajian mangke gletak kula keloni tindai bantal guling kula lim alteko matane kula bondo sikile ajeng uyah kula sumpeli bekakase bagus ajeng tangi mangkat ning WC nguyuh arep jamaah syarat sikile geblokake tindai bantal guling bakal kleset-kleset bagus kaget aku Mas Ari saking senengku rasakno Werkudara aja enak-enak kowe rukuk kowe enak-enak sembayang anakmu doedan tugas kula napa bos tugas kula napa bos kowe Al Hidayah Mushola Lawang kiwa tengen Joko tugas kula mengko nek ana wong kledang-kledang jam 4 mlebu musala nyekel mik andan tak kegune tapuken sangkeme kae luap lauk bengak-bengok lomo bubar tekek gune tapuk cangkeme siap bos siap yo kang kowe karo aku njaga lawang kiwa tengen ngene ana wong kledang-kledang nyekel mik suwek kabele mik tatapi lambe setrum ndret bongko bagus Bos tugasmu aja ana selawatan aja ana Quran aja ngundang pengajian desa Karangsono Ganteng golek nundang dutan biduan jogetan uyon-uyon biduan sinden-sinden ledean karo ngombang-ambung nyawer kotang ora entuk ngajian ora entuk maca Quran ya aja nganti ana Quran golek nundang dutan jogetan saweran lebokno kotang golek ndangdut sing kondang papala palapa aja biduane kiai ndeprok lempoh kaya ngono kuwi biduan kok kudungan kaya arep ngunduh tawon kula tugase napa kowe pokoke pengajian digawe geger perang dijaki perang Gatot Kaca kita-kite lumalungkung drase walah bocah edan grugal warisan anak Werkudara Antasena engko gaglak limo aja ngantek sisa balung daginge gawa tengah wana Antasena pangan gaglak Gatot Kaca Werkudara kowe gawe musala kowe gawe masjid kowe wiridan anak sing tak godho Mesra Remi Suti Antarja aja ngumpet kowe le aja mondok kowe le aku sing teko le TPQ Madrasah Pondok Pesantren Broke ora kenal Quran anakmu ora sembayang anakmu
Begegek ugek ugek sak julita mel mel lae la ilaha illallah tak tilak-tileki kuwatir wong do mulih lha nek ujug do mulih kabeh wong kok kurang ketok kok pun ngantuk nopo dereng kok ora ngantuk aku wis kesel kowe ora kesel lanjut oke baik iya pengajian saiki beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora iso ngene iki ora payu aja mung delok lagune iku seni sentuhan hati nurani kidung niku tembang lan tembung niku lagunan tembung niku sesiiran enak tembange ning siire ngantem kowe nek gelem ngrungokke mula mboten kadah piweling kula Gus buta ya wong melek mbok apusi iki bakal eling wong ganteng wong karangsana mushola al hidayah petunjuk sing dadekake istiqomah amin Allahumma ya momonganku Gus ojo wegah kangelan santri SANTRI sanggup akan meneruskan tuntunan Rasul Ilahi santri sanggup akan teruskan tuntunan Rasul Ilahi sin salikun ala taat manut nang perintah Gusti Allah taat dhateng Allah utusanipun Allah bekti wong tuwa yo nggir nun naibun anisuyuh kowe kabeh besok bakal dadi penggantining para masayih, para guru, para kiai. Kowe ngaji bakal aji rekoso bakal mulya, tirakatmu munggah derajat. Rekoso kowe mulya ya ngger Antasena, Gatotkaca. Gondan besok jak bakal teko jagango sing kenceng ya ngger. Aja nganti ana buta mlebu ana ing Karangsana kene to le. Nolok gareng Petruk Bagong Samarayu Samiru Tasmiron Tismarom Samirun Samir Canco Taliwondo Agi-agio nolok gareng Nailahurin golek kabecikan Fatruk temen tinggal sapa sira mak bago perkara sing ala nglakoni kabecikan ninggal kaalanan kowe ora eling duk sinae dewa-dewa kowe nek ora iso eling marang Gusti Ang Kawasa reformasi iki bakal dadi Apa sampeyan kok matek aji pameling randu gumbala kantek kangen wah Semar ana katimbalan Antasena siaga ing karya njiwa jangkar bunyadong dawuh kok Antarja nyadong dawuh teges napa njiwa pringgondani wonten wingking mriki
Bocah kok kaya kene, cerdase. Nembe diampatek aji di batin kok ya krasa. Iya Gus. Niki enten tugas. Gawat kaliwat-liwat lho. Ana apa wae? Ana apa? Enten klek-klek Banaspati Dandang Mangure Buta harta tahta wanita Toyota Jakarta Bimana Kota iki sing ndadekno geger gembir musala ketinggalan zaman. Masjid mung dianggit langgar kanggo cigar. Gelem makat ning masjid nak makat keri dhewek nek mulih dhisik dhewek karo golek-golek sandal apik amblas dipek. Mampir masjid mung nguyuh bar minggat. Lah iki terus ana apa kae? Rombongan klek-klek Banaspati rek-moko lo mboten nrimakno. Kang Bapa pripun? Bapak Jodipati ana apa? Bapak panjenengan dipun krubut dening buta. Weh, lah dalah Kang Hartoso. Piye Dimas? Kowe aja meneng ae. Munggah kayangan ndirgantara HP on aja ngantek mati. Engko tak WA tak bel. Mbok menawa aku butuh bantuanmu Kang Antareja. Yo Dimas. Songong anda bumi, kue angkatan darat, kue angkatan udara, aku angkatan laut, sing bakal nggulung genderane buta. Ayo Kang, iki dina olahraga, ngegeri, wong sing ora gelem manut, ora gelem minggat. Buta, yen pengin sesuk raksara ping surya minggato, wis jam 12:05, ora gelem minggat. Oh, aja kelakon dosa. Pamit wae. Yo nek perang yo karo buta to, Bro. Pegel aku rasake. Ora usah perang, dape matamu ngono. Wayahe metu kok malah nginep. Aku kesel, Bos. Kowe iki diperintah kon perang. Wah, ora usah perang. Dibayar ya untuk perang. Wis ora usah kakak ngomong. Sing atos ndasmu apa ndasku. Wis kadung wengi ngene iki ya saiki perang sepisan adu santai perange. Kowe sik aku sik. Diapur arep adol atos ndasmu. Ya, nek pancen kowe iki rasa Antasena ndase gajulen. Digajul blok kok demek iki lho. Kakean. Aku wis gajul tenan kok. Ya. Saiki kowe perang ora usah repot-repot, santai wae. Gentenan. Tak incer kok buri kowe. Ya. Wis siap e? Siap. Wis siap.
Lho, tendang mencelat rak ndase. Wis kena ndase. Oh, dialog. Butone kalah ngono ya. Lah kowe gerek mlongo enak wae. Pakmu kan Antasena perang. Terus buta ngamuk, Garutaca ngamuk, pokoke modar kabeh butone kowe. Aku kesel. Wis sedina munggah ping pindho angen ora lempoh ta yo. Pokoke butone kalah oke. Allah taala yo bergembira guyu-guyu le. Setane wis kalah. Subuh kebak jamaah. Waras kabeh, guyu kabeh. Allahumma. Aku kesel tenan, kesel sumpah. Wis muga-muga ya Allah sedulur Karangsono ya Allah Gusti panjang umur kabeh Allahumma. Niki inti pengajian. Ayo iki lumantar Petruk karo kayatur utruk. Apa gunane ngaji rusak perkara telu? Siji nek ngaji ora dilakoni. Loro nglakoni dosa tobaté sumaya sok yo nek tekan tuwa nek ora dugi apa ora cilaka. Nomor telune ora nrimo pandum Gusti Maha Kawasa. Ngene kurang ngono, kurang pikirane ngrangsang mergo napa? Waduh kelawan salat sembayang mula ora ana ati ingkang dadekke tenang. Nomor papate ya Allah, mangan rezekine Gusti Allah do padha lali syukur. Dikei nikmat werna-werna, ayo padha syukura. Mula niki mengke bareng-bareng donga aja ngantek lunga. Nek urung didongani kiai kok bali, jare wong tuwa padha karo ngelongi rezeki. Sing mulai dhisik tak dongano ning ngising sikile ketekuk. Mula iki wis ana wong dipikul dipathoki ora urung ya bakal nututi kaya ngono kuwi. Ayo duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki-saiki yang lalu biarlah berlalu, tatap masa depan. Wa idza qudiyati sholatu fantasiru niku nyuwun sewu. Innal ladzina amanu idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ketika dipanggil asmanipun Allah, ana swara dzikir, ana swara Quran, ana swara andan, terginas ayo paranono kae panggilan. Nalika wong iman krungu waosan Quran pengajian tambah kuat iman. Mula muga-muga sause pengajian iki Karangsono Ganteng Kewadungan Ngawi Jawi Timur tambah makmur Allahumma. Niki monggo ora kathah ingkang badhe kula aturaken keranten ya Allah mboten enten menungso sempurna. Ayo
ngendikanipun Kanjeng Nabi, ya Ali idza madu alal mukmin arbauna sobahan falam yujalis ulama qaswa qalbuhu. Nek ana menungso ngakuni iman Islam agama sekawan dosa ora kumpul, sekawan dosa dina ora kumpul karo kiai ulama, dikuwatirno atine lara, mula pengajian dilanjutno, aja nganti ana sing gawe gendak singkala. Ayo bareng-bareng dedonga, ayo nolo gareng Petruk Bagong, padha mrene bendaramu kae dislameti. yen urip nolo gareng ulama Petruk dalem Bagong wae iki bendara wis padha nglumpuk ya wis Kakang Semar dunganono matur nuwun ya Kakang Semar matur nuwun menawa ana salah kurang apa njaluk ngapura nggih Gus mboten enten sing salah tiada dusta di antara kita. Wah wis kaya ana sing wis ngadeg lunga rasah kakean omong lek ndang paring ngono donga akeh iki rombongan Awi iki rombongan Demak donga amin ya amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ya Allah ya Allah ya Rasulullah ya Sabtu